Kula niki nyuwun sewu Pak Purba. Apa-apa. Kula niku nek teng ngawi pun diwastani sinden 35. 35 apa? Tes ini wedhus. Kan kula nggih nyinden ki bakul dus barang. Oh. Nggih. Mbek. Lah kok malah keri. Tunggu tenan iki. Suarane apik, dandane luwes, kebayaan kok. Ya ampun kok dodo kok ya montok banget. Niki pun kula ganjeli damen, Pak. Badhe mirsani pripun? Apa bluluk? Anu damen. Oh, damen. Nggih. Kok bluluk mengki anu gatel. Pripun, Pak? Aja delok apa isine apa? Aja diuyek. Pak iki kok malah diuyek mengke nek metu lho, Pak. Enten ulere soalnya. Watu no. Nun? Watu no. Aja ngladeni Lek Manto lho kuwi lagi nakal-nakale. Kula ajre malah. Lagi menep-menepe yo nakal. Kula kira-kira kalau Pak Manto malah keri ya, Pak. Lah metik tanpa gigi lho. Lah karo aku ae. Lah nggih sakniki langsung brodol. Mulai tak tutupi nganggo anu ben. Lah ompong aku kok. Pepuntane pantes Kayak ganti Mas Manto jare. Tunung. Moh rapal. Dununge wong manis. Dununge wong manis ngono tok ampun. Cium. Kowe ae. Pripun? Kowe wae. Oke. Ya. Dununge wong. Mau malah bingung. Nah, iya ta. Modar kowe. Ingkang mawe wuyo Saka? Kok yo lah didiane Mak Sinah kudu pinter to kok ya. Lah kae wis mrene nyangking kembang melati rinonce tanda yakti tatepengka saku ane nolima serahaketan panu liti kalau ngake saya tresna tak semangkaton esa